Kuntadi. Sapa kuwi? Mbuh dalan kok ngendi aku ya ora kenal. Kok karo adine, engko digilir. Tahun iki awake dhewe dipapanke ana ing Bulu Pasar Pagu Kediri. Cahya Kuntadi ning pusat Jakarta. Tahun ngarep digilir awake dhewe sing gentine Jakarta, Cahya Kuntadi sing rene kuwi jenenge Adil. Oh, ngono ya iya. Foto-foto nek tepung karo Pak Sarmuji. Nek ku tepung wis suwe kono. Ya. Saya karo Cak Hadi Setiawan nek ku kenal ya wis suwe mergo padha-padha lek ngabdi ana ngarsane pepundenku ning Kepuh Kertosana penjani Rama Widodo. Oh, panjenengane ya kepareng rawuh saha Bunda Yayu. Heeh. Nek sore panjenengane rawuh ana ing kene mengestoni anggone pagelaran wayang bengi iki sehingga iso tingkas udane ora medun penonton bludak sing padha pareng rawuh ngebaki lapangan Bulu Pasar. Oh, ngono ya. Ya ngestoke dawuh yen ngono. Ya. Kula matur sembah nuwun kagem Gubernur Jawa Timur yang telah memberikan peluang dan memberikan kesempatan kepada seniman-seniman asli Jawa Timur ya untuk menggelar budaya dan melestarikan budaya wayang kulit utamane. Oh, ngono ya. Ucapan terima kasih yang sebesar-besarnya untuk anggota DPR RI Dapil 6. Menjadi Bapak Sekjen Partai Golkar, menjadi Bapak Muhammad Sarmuji SEMSI kepareng rawuh wit sore. Ya, nate nimbali awake dhewe ning Surabaya gemben. Ya, uga datang kantun Ketua Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur Ibu Hajah Anik SPD MSI utawa yang mewakili. Datang kantun Bapak Haji Kusni Mubarok SH MM MH. Ya, Ketua Komisi B DPRD Provinsi Jawa Timur. Ya, yang jelas panjenengane Bapak Hadi Setiawan utawa Cak Hadi. Oh, ngono. Uga menjadi Ibu Aulia Hani Mustikasari utawa yang mewakili. Ya, anggota dewan. Bapak Haji Rafiq SHMH so menjadi Bapak Haji Deni Prasetyo SE. Datang kantun menjadi Bapak Dr. Andes Haji Edi Paripurna MSI. Oh, ngono ya. Datang kantun sing kagungan bawat panguwasa ana ing desa Mbulu Pasar, Pak Kepala Desa utawa Pak Lurah Kepara. Insyaallah iki kepala desa se-Kabupaten Kediri. Insyaallah padha rawuh bengi iki no. Oh, buktekne kerukunan lan manunggale para kepala desa diaturi sugeng lenggah sugeng amil sani. Oh, ngono ya. Ngestoke dawuh uga datang kantun Forkopincan. Ya, Pak Camat Pagu Pandan Ramil, Pak Kapolsek serta jajarannya. Ya, serta seluruh warga masyarakat di Bulu Pasar. Ya, ngono ya ora keri yo apa iki uga dirawuhi saka ing Pepadi Kabupaten Kediri. Ngono ya nak. Ya, para pemunden Pepadi saka Kediri ya kepareng rawuh. Nek ora kleru iki ana rawuhe menjenengane Bapak Siswantara minangka dadi ketua Pepadi Kediri. Pak Gatot barang ya kepareng rawuh lan para kadang-kadang dalang ana ing Kabupaten Kediri yang kuyung pagelaran bengi iki dalam rangka pelestarian budaya ya saka Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Ya ketoke dawuh. Wis sing iso tak aturke no. Ya sing iso diaturke awake dhewe ora usah kaken sing diaturke kelawan para punden. Yang jelas ucapan terima kasih yang sebanyak-banyaknya dan sebesar-besarnya untuk Dinas Kebudayaan dan Pariwisata anggota DPRD becik ana ing Provinsi Jawa Timur, becik sing ana pusat, uga sing ana DPRD Kabupaten dan Kota Kediri. Yang sangat mendukung adicara sing kaya ngene, pelestarian budaya, hiburan rakyat, wayang kulit sebagai tontonan tuntunan ingkang kebak marang tatanan. Amin ya rabbal alamin. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Nikmat nikmat kasih.
pun para agung Ulu Pasar Paku Kediri amin amin ya rabbal alamin. Saliyane gelar budaya dari Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur bengi iki uga mengeti hari wayang dunia no. Ya. Hari wayang dunia sing diperingati Duk sasi November kepungkur. Oh, ngono ya. Uga tepat pada tanggal 9 Desember iki uga peringatan hari anti korupsi sedunia. Oh, ngono ya. Wah, luar biasa ya, maaf. Iki uga Desember kuwi ana hari gamelan sedunia, mergo gamelan ya diakoni karo UNESCO. Oh, ngono ya gamelan. Ya, aku arep gelar konser lho, konser. Konser gamelan di bulan Desember kuwi gamelane ora mung sak set, kepara gamelan rong set. Oh, rong set. Gamelan rong set dadi enek konser
kerawitan konser tabuhan karya-karya Dwi Jolaras Indonesia. Oh, ana bulan Desember sida to kuwi. Anggere nek sing ragati sida. Oh, kira-kira mesti gayeng, Nduk. Ya, iya, maaf. Oh, konser gamelan rong perangkat, yogane ya rong perangkat, sindene rong perangkatan, ya. Oh, konser gamelan nganti jam 9:30, wit 7:30 kae dibacutke wayangan. Wah, kira-kira rame. Lah pertanyaane sing ragati sapa? Oh, aku jane wis ngerti duwe nggon sing bawira, Nduk. Duwe nggon sing bawira, heeh. Enek nggon sing jumbar sing ombok. Rasa dadak nata tera panggung ngendi Kepuh Kertasana daleme Rama Widodo. Wih, diler rong gamelan, rong set nu kira-kira apik ning kono. Oh, ngono ya. Peringatan hari gamelan sedunia. Gen petung karo Pak Sarmuji, gen petung karo menjane Cahadi. Bulan Desember iki kok dienekne kaya ngono-ngono iki mesti gayeng kena. Oh, ngono. Iya, ben dipenggalih ya wong ya. Sing diperingati ora mung wayang tok uga gamelane ya diakui karo dunia lumantar UNESCO. Wah, ngono ya. Iya. Ayo ngaturke panglipur. Ya, ngaturke panglipur, Gawe panjenengane Bapak Haji Sarmuji. Ya. Padha lakone karo sing digelar ana ing Jakarta mung sanggite sing beda. Oh, ngono ya. Semar bangun kayangan, bangun jiwa. Sing dibangun ora mung secara fisik gedung sing agung, gedung sing magrong-magrong ning sing perlu dibangun kuwi jiwane, bangunlah jiwanya, bangunlah raganya. Dibangun laire luwih dhisik. Ngono ya, Nak. Ya dibangun batine luwih dhisik, lagek laire. Ya. Wes muga-muga kasembatan. Ya. Yo Mas Andi TB CS, ya caturi tindak panggung. Oh, ngono ya.